Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana binuril ulumi wal hikam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam Sayyidina Maulana Muhammadinil Mustafa khairil anam wa alihi wa ashabil kiram amma ba'du. Hadaratil kurama wal fudala, para alim, para kiai, para sepuh-sesepuh bini sepuh sedaya bapak ibu, guru, pengasuh, pengasih, pengayom, pengayem, pendidik, pengajar madrasah diniyah tercinta Raudhatul Ulum. Leres nggih? Raudhah niku taman, ulum niku ngilmu. Dadi tamane ilmu. Nak sing kula ten Rembang Raudhatut Thalibin, taman pelajar. Daya pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama, jajaran Suriah Tanfidiyah, banem-banem, nepen-nepen sedaya ingkang kawula dherekaken, para wali murid. Waline mok semene tok niki. Nggih. Lah nggone kok ambane semene. Kondur. Lah nek kon ngenteni BLT mulai ta ora? Halah. Gampang pindah mriki boloku lanang-lanang mriki lho. Ngaji kok ngadepi wong wedok tua-tua. Ya Allah mriki lho bola kula cedak, kula jak omong-omong. Aku ora patek ketok nggih. Kula pertama syukur kula niku muter-muter dalan macet, dalane ambrol. Kula muter kok Meranjen, kula niku walking Jakarta. Ndek Jumat sore kula ngaos ten Pondok Pati, dalune ten kene Semarang jam 1 lepas Jakarta. Kalau mau nembe dugi mriki muter. Telat ya ora apa-apa nggih. Wong kula dhisik rabi telat aku ya meneng ae. Sesepuh lembaga tokoh masyarakat desa, daya perangkat desa, Bapak Ketua RT RW, paminipun Bapak Kepala Desa, Babinsa, Babin, Kamtibmas, Polisi RW RT ingkang kawula. Iki pindah kene ndara apik lah. Pindah kene. Madrasah kene. Lah iya pindah kene ning ngarep ngaji kok jejer speaker. Non, lah iya kene tak warai. Ngalah rene aja bagus. No? Piye? Kandhane rabimu suwi tak kandhane. Pun, rada mriki, Bu. Lho nggih ya ndang atet ta. Wong semene lemek dose ambane semene. Mriki tersane untuk barokah ngoten nggih. Wong kula ngejak bojo tak jak iki wau kok. Mergo ana wedok-wedoke cabean ten ngene Rembang ya ana cabean. Tempuran nek ngene Blora ya ana tempuran. Nggih. Para wali sing ajeng kula elingna iki wali santri. Nggih. Niki wali santri nggih. Non. Kula nderek ndongaaken muga-muga ilmu saking Raudhatul Ulum diparingi dados ilmu manfaat barokah. Ampun amin pun paham maknane ilmu manfaat barokah. Lah dereng kok amin. Ngamini donga iku nak roh karepe. Lah kok amin Dik Mang. Ilmu manfaat barokah sing cekak aos, ilmu sing dadosno wonge wedi dateng Gusti Indonesia hari ini. Wonge do wedi karo Gusti Allah, kalih sing ora wedi kathah pundi, Mbah? Mulane nek ana apa-apa gremeng ora tau madrasah. Ana banjir gremeng. Banjir niku nggene sinten? Iku didikan iki sing iki mek tak pamerno. Non
Banjir ora barbar, untung ora blebek ndasmu aku. Terus nggih, iki kan ngaos awalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqoni. Mbon tak critani mawon. Rasa maido hasanah. Maido hasanah sudah berubah menjadi maidu hasanah. Sampeyan mulang iki anake wong apa anake dhewe guru-guru niki? Di panasipan. Wong kok ndek nasib terus ae. Pak Siswaya di Pak Siswaya. Nyon, sing ngene siswa budaya. Merek ketoprak. Ora apa-apa, ketoprak kok nggih. Ngono cah wong ndelok ketoprak bareng bar ndelok ten yen kula. Ana Sunan Bonang dicegat Lokajaya. Terus nyudingi ora ya wis. Nyudingi wit kolang-kaling. Dados napa? Emas. Lho ngene iku ana sing takok, enten dongane? Ora ana. Nak duwe donga rumangsane terus dienggo ora nyudingi kolang-kaling, nyudingi degan. Kok ora slender ae aku. Ya Allah nggih. Niki kula critani mangke rak seneng nggih. Ilmu putrane sing ngaos mriki muga-muga entuk ilmu manfaat bareng. Bayar napa mboten Pak Guru? Iki rak guru rek. Seragame kok elek ngono. Orang yang bodoh menjadi pintar karena gurunya menjadi benar. Itu sebabnya setiap kamu wajib menghormat padaku. Gurumu ngarep ya kandhani. Sekolah iki kok ora patek bayar iki. Bayar pinten Pak Guru? Jujur. Bu. Loh, orang bayar jenenge Saria. Berapa? Sawulane pinten, Pak? Loh, dibrokno ae madrasahe nggih. Lho 5.000 begenggek wae 500 kok. Salah ngundang aku, wajar lagi ini. Wong anak kula niku ngaji cilik-cilik ku Bu, kulla syahrin mi'atu alfi rubiyatin. Pinten? Ora roh madrasah murah-murahan. Gurune kok do gelem. Jenengan kok gelem mulang, Non? Titip sepeda motor ten pasar pinten, Bu? Nah sawulan. Munia. Pinten? Diresiki napa mboten sepeda iki? Diterno apa dicelorotno? Ayo muni dicelorotno ngono. Diterno. Lah anak-anak ten mriki diterno napa kon mangkat dhewe? Lah kok apik. Berarti sepeda motor karo anak aji pundi? Ngono kok. Nak ring kuburan mbok kon maca Yasin. Ya paling-paling umi-umi kaya awakmu jar iku. Ora maca apa-apa, paling nggo pacul. Aja jero-jero kene napa kena ndase bapakmu. Ya Allah nggih, Bapak dan Ibu, mau wis nyanyi apa ae kowe? Ndek mau nyanyi apa? Sipate murid kono. Alamate anak apik iku 7. Dieling-eling nganti duwe anak putu. Di bojoke urung ana 7. Potonganmu ketes jiwawut ngono. Kowe terbangan nek golek bojo aja tanggamu demoh. Kuwatir nak bengi nglindur ngeplaki bojomu. Bocah cilik-cilik jejer mare sandangane tumindake Islam agamane madrasah murah ya ngene iki. Allah pengen nih Muhammadna kitab Quran panu ayo surah uri 5.000. Lho kok iso duwe seragam kondi? Ya pengen duwe anak ngalim. Mriki bermadzhab Imam Syafi'i apa Imam Samudra? Laqad haqqa ayyuhda. Iki rembukan mawon nggih, Mbah. Ilaihi karamatan
li ta'limi karbin wahidin alfu dirhami. Satu huruf ngei hadiah gurune 1000 dirham. Anak kula nak ngaji cilik-cilik bu anakku. Iku saben bulan aku ora muni bayar Pak Guru. Ngei hadiah gurune 100.000. Lah kok 5.000. 5.000 mlebu kopi, warung kopi ora mentolo kok. Apa meneh warung kopine udo. Ya Allah. Bapak dan Ibu wajib mengajar. Aku bengak-bengak suara kuntek banter-banteran kalau udan. Putra putrinya jangan melanggar tentang agama Islam nan suci supaya tidak jadi majusi. Salatullah salamullah kita kesel ngono terbangan diantar jajane ora ana. Meneh kok kowe aku ora dikeki kok. Kan ngletaki meja. Jikalau tidak mampu sendi ora usah ditaboi. Madrasah sudah banyak sekolah umum penting artinya tetapi ora iki munine kok tetapi awaslah agamanya. Salatullah salamullah diterbangi tak kandhani. Terbangan ngono ae. Aku tak nyanyi kowe iso terbangi. Nek ora iso tak pek terbangmu. Nek iso sangoni. Ayo. Nek iso sangoni. Non? Nek iso sangoni. Ngene ka alumni madrasah. Alah. Mateng ngene iso kopior Indonesia nggih. Apa-apa kok sang terus nggih. Nah, ngene iki besok repot. Padha karo saiki ring kuburan haram ring kuburan nak teko kuburan nglethaki pathok. Udut haram nak nyelomot matamu. Akhire ora iso ngaji. Madrasah mau 5.000 brukno ora wis. Non? Ngaji je kegiatan. Bakune tim sukses piye? Ini tak omongne sisan orang undang aku ya ora paten. Iku modalan elek aku jedak-jeduk mbek bojoku ngrontokno dosa. Mergo aku ngerti kitabe. Guru iku ora kudu mulang. Wong dhe bojo nggih. Nggih bojo ku enak. Iki malam napa? Malam Senin iku hari raya. Sing duwe bojo. Sing ora duwe bojo kok metu golek hari raya. Hari raya kok golek. Malam Senin hari raya. Oh, isik-isik bojo entukan. Lah iku demen mulang anake wong. Nek ana pintere sing ngakoni wong tuwa. Iku lho anakku apal mayata salunane nabi ladim. Sing ora iso ora muni, mbah piye gurune? Ya. Nggih le. Masyaallah. Iki mau ana sambutan wali murid. Wonten mboten? Wonten. Sinten? Tak omong gen ora kesinggung. Sing nyambut wali murid sinten?
Soalnya nek ana wali murid sampean dikon makili ampun purun. Bareng kono aku saiki ndi-ndi wis do prei rawani. Wong isine ya mau 4 bloko. Kula matur nuwun sanget mau ya muni ngono. Dateng para guru sing mulang anak kula kanthi matur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Selehno meja tak tampanane ora ana apa-apane. Monggo aku dikon mangan tisu iki. Lah. Bolak-balik nang ndi kok kaki 3. Wong lanang iku anggere atang-atang kakine 3. Niki minumane wong apa, Mbah? Wong panas? Panas dalem. Bakune aku melok calon apa-apa tapi piye? Kiai kok diombeni panas dalem. Guru madrasah ndak ada yang panas dalem, betul? Ora ana sing susah. Nek ana kiai susah aja diundang kiai, pecat sae. Wong kiai kok susah, mau diparani umate bedu. Pak Yai kula susah, aku malah nemen. Masa kiai kok kalah karo pramuka? Buat apa susah? Buat apa susah? Lah pramuka buat apa susah wong disangoni mboke. Nggih le? Iki dididik, Bu. Dididik gen kenal Gusti Allah. Nak kenal Gusti Allah ora tau ngresula. Ana udan yo alhamdulillah, ora udan. Ya wong kan ora, karepe Gusti Allah kon manut. Nggih le? Ya Allah. Kula ngaji ning mriku lho, Masjid Menara. Udan gede, tak tari, njaluk tambah gede neh piye? Ampun, lho nggonku piye aku? Lho tanggul kok tanggul angin. Tanggul angin disasak banjir ya memet ta. Tanggul care memet kok nggih. Tanggul kaya Purwodadi dina iku do ngresula sawahe dientekno tikus. Ya Allah, kula ngaji wong kiai kok gremeng. Kula ngaji wingi pirang-pirang dina ten Purwodadi grobokan. Pak Yai mboten enten panen dientekno tikus. Kula mboten takok aku. Ya Allah, wong kiai iki wis apal nyanyian Jawa wis apal uripe ayem. Ngene kira ayem le. Turu kok nggone jembare ngene. Ya. Wong sawah dintekno tikus kudune alhamdulillah. Menawa wis ngaji madrasah iki. Kok alhamdulillah ora usah ngundah. Ora usah ngedos. Ora usah nyewa kombi. Mestine ra ngoten lho, Mbah. Gremeng yo entek sawahe parine ora gremeng. Ya, padha-padha entek aluwung. Lah wis ngerti ngene kok. Uripe ayem. Niku mangke notoke ngilmu sing dididik mriki. Ngilmu 5.000 Bang. 5.000 kok sampun ulang tenanan yen ngantar kok bernyukur jenggote. Nggih? Ya Allah. Uripe ayem. Pengen ayem mboten? Rumangsa. Iso ngono kok undang aku. Dununge rasa. Lagune kok ora neluke sithik-sithik. Sabar nerima. Jembiang-biyu ae kowe. Engko tak kei lagu nek iso nerbangi. Tenan? Ya lebuka. Piye terbangane piye? Lah iya kok sampean sing ngakoni iso. Wong Indonesia mari kacau ya ngene iki. Ora iso ngaku iso. Non, wong imame ora hafal Fatihah kok ngimami. Barang tengah-tengahan takok. Piye teruse? Halo Bandung. Sabar nrimo najan pas sing terakhir enak kabeh tinakdir. Anggere apa-apa kok wani jawab niku aman, Mbah. Sandal ilang ora sang gremeng kabeh. Bojone nyambut gawe ora entuk apa-apa, malah duite ceblok ilang. Kira-kira lapor ibune ngono ngamuk ta mboten sampean? Ngamuk apane? Wong lanang goblok. Sing lanang tak warai, goblok kowe tak pek kok gelem.
Ya Allah. Wong lanang pamit Dik, aku tak Jumatan. Lho mulai klambine digrayangi kok. Kok gak entuk dhuwit, iku ana wong wedok sing ngene iku. Iki kan delah, wajahnya kan wajah BLT. Senengane online tuku wedak kok Singapura. Iku mono kiriman kulit rajungan kok Rembang. Sing ambune badhek. Nengae sampean ndak dikopiok sampean. Ana wong lanang ngono wedinan. Iki kula ditakokno kok Jumatan takokno dhuwit. Lah aku ya muni kowe lanang kok goblok. Lah dhuwit ki penjere nyolong kotak kan iso. Gen dikecek wong sisan. Urip iso ayem nek aman. Kita ciptakan rumah tangga, anane iso nyiptakno aman mergo iso lagu kuno-kuno iku enak. Bejo banget duwe anak pinter. Isa eling ngono kok. Tembe akhire wong tuane bisa pinu. Nambah sithik kok angel ngene. Tuna banget duwe anak bodho ngaji. Tembe akhire wong tuane ora tau ditiliki ning kuburan. Ditakoki jare wis mati kok ditiliki. Ngono iki ana mergo ora tau madrasah diundakno. Non 5.000 ya diulang elek-elekan ta wis. Rasun sira jabatun bathuk naimun turu nasan ngantuk. Mulai. Ya Allah. Wow. Wong wedok iki piye? Sing gimbal wong sing donga jenengan. Nggih. Dongane wong lanang karo wong wedok mandi pundi, Mbah? Mandi wong wedok pramila bapak-bapak ora usah ndongano anak. Dik, anakmu dongakno. Lah kowe Mas mandi kowe. Aku tak rokok. Andani. Ya Allah. Ini pendidikan kali pengajaran mboten sami lho Pak Guru. Kula mboten marahi. Kula critani. Pendidikan dan pengajaran sama apa enggak? Meneng wong 5.000. Aku mau kok rene lapo 5.000 kok diku. Ngono kok iso seragam ke pundi niku? Apa hasil pilkada? Kiai ini api-api kula ngerti. Nggo ilmu tenan. Tapi sing duwe putra, ana bocah ku dipakani dhuwit pilkada. Takoki plong-plong. Ropata roti kasroti bolu. Ya Allah. Kula kok ana madrasah kok 5.000. Kula nak saban iku keliling. Ana sing takon ngundakno ana ora prei aku ora mau teko aku. Ana sing digolekno proposal aku mau teko. Ya Allah. Kula niki midatoni wali murid. Kaya malu sambutan wali. Kula pun keliling nek kajen nek ndi-ndi. Talokno sambutan kok matur nuwun sanget dateng guru sing mulangan aku lho. Ora matur nuwun keplaki wong ah. Kaping kalih kula mboten saged bales napa-napa. Mesti ana ngonone. Lah omahmu didol ra iso aku ya ngono. Sawahe dol montore dol nggo bales kok meni ora iso bohong. Kaping 3 kula namung saged ndongake. Iku ngenyek guru. Dianggep gurune ora iso ndonga. Kaping 5 muga-muga diparingi sabar. Wong dongamu ae mandiki gurune kok. Nah ora sabar ya ora mulang. Melok tim sukses Pilpres kono. Ayo. Ngene iki sondakane kapok ora ngundang aku. Ora apa-apa ora paten. Ya Allah, 5.000. Lah 5.000 mbok kon ngerti apa? Wong 5.000. Mlebu warung ora mentala, Mbah nggih. Kok nggih wong sampean sing lakoni kok nggih. Ya Allah. Mbek biyen kok ayem. Saiki golek wong ayem ra ono, Mbah. Polahe ndas dienggo sikil, sikil dienggo mlaku. Sikil dienggo ndas. Ya Allah nggih. Wonten kebahagiaan mau tak terusno ae. Aja diterbangi lho ya. Nek suwen wis rasa dijawab. Bapak dan Ibu bakal meninggal. Iki pinter ya. Meninggal iku gelem ya mati ora gelem. Sugih melarat, pangkat ora pangkat.
padha-padha mati nak sugih napa mlarat. Lho kandhane wis mati wong ngene kok ora remuk iki piye donya. Sing anake do tukaran warisan iku sugih apa mlarat? Lah kok dipilih? Sampeyan kepengin urip kepenak apa rekoso? Patokan kepenak menurut cabean kene pripun? Urip kepenak niku pripun? Leres? Lah asal angger ora utang ora diutang dah. Aku duwe donga nggo golek utang gampang, nggo bayar utang gampang, tapi ora tak kena ning kene. Ini boloku non Gandan Gusti Allah pun jamin rezeki. Mari ngajine ngene kok. 5.000 kok. Dididik kete kok guyon. Jenengan gadah kagungan ayam pitik. Ya sing ngene tanggane ra ono le. Nggih. Pitik iku anake siji tok napa langkung saking siji? Tahu ana pitik gremeng. Dengan tuku keng pasar ku lho, Demak. Terus diculno nek kene geblak napa mboten? Terus semende. Kok semende Tik? Aku ora ora pakane kok, Bos, ana. Ana pitik sambat melok kabeh. Anakku akeh, Bos. Aku terno kabeh ana. Ana pitik nyimpen kulkas. Mulane dipikir uripe ae. Non ayem mergo aman. Omah ora ndek apa-apa, Mbah. Omahe gedhek mek dimaling wong ra sida. Wong jerone isine pacul siji tok. Zaman biyen kuwi Allah nyetel radio menangi mboten. Turune nek galar, nak dalu digugah tinggi, iso salat bengi. Omahe gedhek ra ana nyamuk mlebu ya metu neh wong bolong kabeh. Asine ra ngoten nggih. Nuruti nafsu. Wong kula di bojo ana omah kok apik tak jadolan ngene kancaku bar dipoto muleh. Wong kepengin omah apik wis tak rasakno. Bojo kula mpun pedhok. Bojo kula iku wong Jakarta. Nek wau kula bar kokono. Di bojo Jakarta ku enak ora tau takok dhuwit, njaluk ya ora tau. Takoke uang. Lah takoki ya. Yang nah, aku nak undang yang ada uang yang ada terus. Niki napa sing ngene? Uang. Tapi anake nek ngene cabean nah uang disangga jenenge wong. Lah nggih wong apa kok sangga uang? Non? Ngene kok nglamun nak iki. Napa Pak Guru? Lara utu jane. Ngletaki tebu cek. Mbon tak jak ngene genjigar ngono, tapi dundakno sariyae nggih. Ora gurune sing njaluk. Ini mangke setrum karo anak dhewe. Nggih, mau tak dudohi anak kula pinten wau? 100.000. Iku wae aku ora wani muni bayar. Mergo ning taklimul talim ora ngono carane. Sak huruf 100.000 dirham. Lah sak Quran pinten huruf? Ora ero, nara ku lho mobilku gawa. Kula mau tekan metu jembatan cilik Pak Guru, aku ya mah mobilku anyar gris ya. Mobil anyar Alphard regane 2 miliar tambah 11 juta bukan metu dalan ngono. Saged motor engkel bosok. Mergo aku ngajine tenanan. Bojoku tak kei hadiah mobil CRV 650 juta iki tak pamerane gen panas. No? Biasa piye lho? Biasa, berarti apik kok pantes kuatin akon bayar muda. Wong anak kok dia ora ngono nggih. Nggih. Kula iki jujur genjenengan bolo kula kandhakno. Mazhab Imam Syafi'i leres. Lah talim iki ngene Imam Syafi'i lho. Saiki malah hati-hati sampean. Jenengan kendel jaduk mulang anake wong dikeplak ngono sampean dilaporno hamburger. Didenda. Mulane kula meh digekno pondok wong moh sing wajib mulang sinten wong buyai. Wong tua nggih. Nah ora iso mulang dhewe pasrahno madrasah. Sekolah umum penting. Dunya kalih akhirat penting pundi, Bu? Tak kula mboten tak warai. Kula tak ngomong nggih.
Donya ya penting, akhirat penting. Padha pentinge, tapi pentinge ora arek malih tok ngene kok. Sekolah murah. Donya akhirat sami pentinge, tapi pentinge mboten sami. Wong kok ngene angele. Cabe. Lah ya ora cabe lah. Cabeanku cabe tapi doyan. Sing tempuran pundi? Bojoku mau takok, ini desa apa cabean yang aku. Sebelah tempuran. Nggih. Bu. Jane sing wajib didik ku jenengan. Kiai prai ku ora masalah. Nggih. Aku ndelok yo seragame kok apik entuk kondi. Niki seragam saiki apa tahun dhisik? Ya Allah. Iki boloku soal iki. Tapi kok ora mikir iku apa? Guru iku murang dua kata. Iku padha karo untuk swarga loro. Nak ditukar donya entuk papat. Guru iku sudah menjadi orang terkaya. Guru madrasah diniyah manusia yang kaya raya. Betul? Oke. Sampeyan ora patek yakin rumah sugih iku sing eling mboten enten pandemi winginane corona. Non? Eling sampeyan. Sing ngelundase sing di perusahaan apa sing ra ndek apa-apa. Langsung contoh, non? Sing perusahaan ya, aku di Bolo iku duwe bis, duwe truk, duwe rumah makan, iku grembang, duwe hotel. Iki hotelku nganggur. Sing ngongkon gawe hotel sapa? Gusti Allah ngongkon gawe hotel. Menengahe wong. Turani mbek bojomu aku. Sing ora duwe apa-apa, tangi turu nampa 600.000. Enak ndi? Kandhane ngaji mangke tembuse ngene. Dadi wong ngerti ngaji ku ayem, Bu. Sawah dipangan tikus, alhamdulillah. Aku ora kangelan. Omahku nggih padha mawon, omahku kene iki, Pak. Dhisik bapakku jebol jembatan, terus omahe diobong londo entek. Bapakku alhamdulillah, omahku dintekno diobong londo dadi ora kangelan nyaponi omah. Wani sampean ngono. Sabar nerima najan pas-pasan. Enak duwe akeh, luweh-luweh apa pas-pasan. Monggo jak terbukane. Mriki ya Bu kok adoh men ya Allah. Ngaji kok dingklok kene ndak ana nginceng. Mari disorot ki apa? Wong Indonesia ku senengane nyoroti wong tapi dhek mau disorot. Kono ndelok aku ora ketok metu siji-siji aku ora emoh. Terus-terusno kelakuan ngono iki ya. Wong wis tak jak omong sing resmi tenanan. Non, wong wali murid kok wedok tok lah sing lanang nek endi? Lah, 5 tok atik. Ya ngene Pak Lurah. Wong semono jejer kaya wayang. Ya Allah, kula ki ngomongi kare wali murid jujur tenanan. Ngoten Mbak nggih? Wong mau bakal mati. Nah ora duwe anak iso ngaji, plonga. Oh, gedang magrong, mobil kintrong, bojo moblong tanpa iman bakal ndomblong. Eling sampean lagu iki. Non? Tuwa lali. Nak marani dhuwit. Eling siramanung kabeh iku ngemeno ngaji. Mumpung durung sira iku katekanan maring pati. Ngaji niku kedhaono nyritakno kematian. Nasihat paling unggul sak donya cuma kalih, Mbah. Nomor 1 iso ngomong rupane Al-Qur'anan natik. Nomor 2 wasomit ora iso ngomong rupane kematian kok kemacetan. Di utang bang piye? Kematian. Mun sampeyan geger ning ngene medsosku mergo do lali mati. Pramila ana takziah Krendo apa kathil, Mbah? Diawasi. Krendo niku saged ngomong, Bu. Percaya mboten? Ah, iki dijak omong kok angel.
Krendo iku saged ngomong percaya mboten. Ora diulangno, wong 5.000. Nak mundak 100.000 diterangno tekan kono. Krendo iso ngomong lho. Iki ngertos. Oh, iki SAG kabeh sarjana alam gaib. Ngerti pertanyaan kubur tau man buka. Ini anaknya sama nak pinter besok malaikatnya dibantah. Man buka man kalimah apa? Kira-kira malaikat ngertos napa mboten? Ora tahu ngene Raudhatul Ulum. Ngene kok 5.000. Ya Allah. Ngono kok sing ngei ngombe aku ngantek 5. Ngombene 5. Mergo Indonesia iku duwe Pancasila. Pancasila pinten? 5. Panca Indra 5. Blimbing Demak rukun Islam. Salat sedina sewengi. Anakku panca taat. Nah, ora didoi. 5.000 tekan panca taat barang lompo ya Allah. Gurune ayem ya Allah. Ya padha kula nggih mulang madrasah diniyah nggene Mbah Mus kali bojo kula. Bojo kula padahal Jakarta dhisik kuliah jurusan sastra Arab. Saiki mulang madrasah kuliahe ora tak tutupno dadi sastra gandol. Nah tak tutupno bojoku mergawe, tinggal aku ditinggal dhewean. Kok golek-golekne kok geragas ten madrasah 5.000 dienggo golek. Tenang Mbah boloku Mbah. Nggih, tuwalah iku besok nek swarga dadi nom. Ana nglanang gremeng iki bojoku wis tuwa lha kowe geragas kok aku. Nek kepengin duwe bojo nom terus gampang. Aja golek bojo wong tapi boneka. Lha sing dienggo peragane ngene warung nggih. Ya Allah, kula tajak ngomong sing asli, Bu. Anak niki mangke kok ana sing mbelul, sing tanggung jawab wong tuwa. Kene aku ora salat. Aku gak di ngajekno, ora di lho hati-hati. Mulane ngomong bab kematian ku enak. Lho. Bu. Bu. Hati-hatilah wahai manusia. Engko tembuse mau krendo iso ngomong. Hidup di dunia tidaklah lama. Tentunya suwe napa sediluk, Bu? Entahlah kapan, entah di mana kita yang hidup dicabut nyawa. Wis ora usah istighfar kesuwen wis dalu. Apabila uban sudah bertabur, makanya madrasah itu pendidikan. Sok dikei rengeng-rengeng siir. Mboten diulang siire Mbak Bisri. Mun nggih, kowe iku malah pengenane dienggo dokter madhepe karo aku. Padahal aku ora sekolah berarti aku profesor. Enak nggih niku langsung jupuan kok kitab. Apabila uban sudah bertabur dan kekuatan mulai kendur kok kendor iku kathok. Itu pertanda isyarat umur tujuan kita ialah ya Allah. Jare sehidup semati. Ora gelem kon kumpul ning kono. Ditalkin. Ana sing ora ditalkin. Lah apa wis mati bapakku tak warai barang. Cilaka mencit nggih. Ana cilaka ditambahi mencit. Ana jenazah digotong la ilaha illallah. Takok ngono iki ana dalile gak ana. Bapakmu wae besok wacana ole. Ora tak takono dalile. Leres nggih? Enak kula tahlil duwe guru-guru niki. Besok ana tahlil keliru piye? Sing cemplungno neraka ya guru-guru iki. Wong sing marahi. Enak ae? Lha nggih. Ya anak wong kebahagiaan iku napa? Wong wedok wis diistimewakno. Cagak negara iku pria napa wanita? Wanita. Padahal sing duwe cagak pria. Film. Ana hari ibu, enten hari bapak. Iki wis ngalah karo kula wis meneng ae. Ora usah hari bapak, iki hari nyatane gembol anak pinten wulan. Berat napa mboten? Berat kok dibaleni.
Aduh payahnya menjadi mengandung lalu menjadi babu, nyusui anak dan memandikan, bahagia anak diperhak. Iku nara ngerti madrasah ora roh deh. Ana sing mboke ora roh sisan. Cung salat nggo apa? Sing ora tau madrasah. Nah ora salat piye? Cemplung nang neraka. Mboke ora tau ngaji sisan. Anak muni, neraka iku piye? Melocot. Bocah iki takok, jerone ana apane? Ula kelabang. Lah kok gak mati? Jare melocot. Mboke ora iso jawab kok. Iya, Cung. Jare Pak Guru iku melocot jerone ana ula kelabang. Kok gak mati ya malah melok ora salat sisan. Anak dikandani mau makan. Baca dungane Allahumma barik lana. Bapake mangan malah kacang atom diuncalno karo ndangak. Amen niru sapa? Saiki contoh secara umum mun do telas nak tukang ngoceh kathah nggih. Tukang pidato pating teleceh. Padahal sing dibutuhno bukan itu. Bu. Kula iki pengalamane kathah. Ana wong meh mati mergo pireng kiyaine iki do ngaji. Sapa sing maca la ilaha illallah terus dijabut nyawane mlebu swarga. Ngono iki ana sing salah paham, mergo ora ngaji. Krungu tok liwat. Enak ya jebule. Ana sekapet matur, senajan nate zina nate maling, wae zana, wae sarok. Lah terus ana ngliwat, ngajine kok enak ngene-ngene anu, guru-guru madrasah, terus wong ku ngumumno, saudara-saudara, salat tidak penting, ngaji tidak penting, sing penting nek mati maca la ilaha. Dikira gampang. Nggih, wong jenenge napa? Ana niku ujian apa? P3K. Lah meh mati angel. Maca la dituntun anake ora tau madrasah. Muni Mbah, la ilallah. Lah. Muni ngono tok. Disaut anake, lah apa, Mbah? Lah dalah. Sing cilik malah nggo tok-tok iku napa? Latu-latu. Iku anak goblok mau nggih. Hati-hati lho saestu lho, Bu. Kula mangane diundang tangga pondok kon maca Yasin. Dulure kok Semarang teko ngamuk. Wong urip kok dipateni. Tak tinggal muleh ngundangne semoh. Dikira Yasin iku mateni. Nah Yasin mateni wong timbang do. Gegeran ngene Yasin ora wis gentek kabeh. Sepakat nggih? Ya Allah. Indonesia itu luar biasa. Indonesia kaya raya apa melarat raya? Indonesia tanah yang mulia, tanah kita yang kaya. Tambara apa sampean? 5.000. Di sanalah aku berdiri untuk selama Indonesia tanah pusaka. Pusaka kita semuanya marilah kita mendoa. Jadi ki guru-guru madrasah kita ora tau muni. Akeh sing muni tok ora roh karepe ora dipraktekno, Mbah. Nyanyi tok iki lho sorak-sorak bergembi. Semua sing kono ora muni mergo diutang. Aku nyanyiane cah SD, mulane cah SD ya gembira semua sing nyangoni mboke. Untuk bebas nang Indonesia. Ditambahi wonge ora. Sampeyan kok ndek dhuwit aki, ngaji napa mboten? Ora. Sampeyan kula dicegat kanca lama. Bu tidak putih iki lho ngaji ning ngene Maraudatul Ulum, jagong kalih kula mawon tak kei 2 juta. Mangkat apa 2 juta? Padahal lagi upama ku ora ana. Wong upama. Ngono kok milih 2 juta. Iki urung tekan diajal iki. Wong ada yang bayar.
Mpun iki mawon nggih Pak Guru timbang ngadepi ngene iki sumpek aku. Bapak dan Ibu bakal mening butuh doanya anak yang tinggal sing urip ana loro ya ora ngono kok jare ngerti sastra. Jikalau anak buta agama bisakah kirim Mimi dan Mama. Ya Allah, wong mati ku rasane kaya gejegur saka perahu nggih, nggih. Sampeyan nak bayare larang diterangno. Jenglong, wong gejegur saka perahu, Mbah. Ditongi dhuwit purun baru. Dhuwit. Dhuwit. Purun. Beras BLT. Mah. Begenge. Senenge iku nak dicekel cek dunggahno. Pramila anak terus maca Yasin nak malam Jumat. Oh. Kan kuburan dulu salam pireng napa mboten? Jawab mboten? Cetok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab mboten mriko? Kandhane bantane wis ora masuk akal blas. Jawab mboten kula boloku? Jawab mboten, Mbak? Jawab. Bar jawab ana teruse, bener. Ora dikandakno karo gurune. 5.000. Ini kita kandakno boloku wae nggih. Nak bar jawab salame wong sing ziarah kubur terus muni, penduduk donya." Loh, jenengan penduduk ndi? Lho kok meneng ae? Penduduk donya. Telat mayite turu neh. Yen sira ngerti sing tak roy aku. Daging karo balungmu leleh. Omongane sapa? Ya wis pinter kowe ya. Ngono kok 5.000. Krendha ya iso ngomong. Monggo nirutno omongane krendha. Ungdur ilaiya. Nyilokno monggo tajak. Ungdur ilaiya. Ungdur ilaiya. Banter wong aku banter. Nek kon ngene-ngene ngonokane gelem. Nyanyi ora gadeg. Aja niru lho ya. Lontong tahu, lontong sate, aja. Bocah ayu kok ote-ote. Lontong tahu, lontong opor, ketoke ayu wedake. Ngono sing apik-apik ya Allah, nggih. Nggih. Wan anake teko Jakarta. Nggih. Teko omah sing letan. Nggo mobil apik, mobil sing jenenge wacan Hunna, mobil napa? Ora ero. 5.000. Lah iya ora duwe lah, berarti nek ora duwe anu madrasah terus ora mulang ngono. Lah salah kok ora ngaji. Lah carane nek ora sampean ameh ring Semarang ngono ora ora piye carane. Bantah iki sajane. Non. Lah iya rak muni lah. Ora iso ngaji muni karo guru. Kok lho, iki tak warai engko nak bengi karo bojone ngene-ngene iku disayang Gusti Allah. Nak ngene-ngene karo wong liya keplai wong. Aku sesuk aku kudu ora gedu kok. Ngene iki rak kaya sunat aku wae. Ngene iki jane ana begengkeke loro. Nek ngene uga ana lho brubus biyen. Ya Allah, oke. Wis mulai niki ditingkatno Bu nggih. Anak ora ana mau ana mobil wacan Hunna ora roh. Mobil Innova. Ana nun ditasdidi wa Hunnatun qad aujabu abada. Abangsa wacan ana TP iki, Mbah. Tanpa nun mati ketemu yan wacana apa? Guna. Betul Bu, betul. Ora roh. Yen kaku kono wonge ta ora. Ngono kok senengane kupinge dikai emas, dikai merang gak kena.
Masih didol nggo bayar ngene iki. Mau dinggone kerudung wae kok nggawa ceplek kiwa tengen rega 10 juta. Nah nganggo ceplek iku sing nyawang wong liya apa sing nganggo? Non? Lah kok dikai ceplek barang lah kok gen nyawang merang ra wis. Ana wong nganggo ceplek nggawa spion. Ya mergo dawuh-dawuh iki para guru ngoten lho nggih. Nggih. Ya Allah kok gangge. Donya niku mboten swarga, mboten neraka. Enak tok niku swarga, rekoso tok. Neraka. Lah donya iku sak rekoso sak wandur tenanan. Banjir, mriki nggih banjir. Ya Allah nggih. Sumatera. Winginane ana tamu. Ih nyuwun donga anak kula kersane tuku tanah. Ora ana lho Sumatera rasa tuku aku. Ya Allah. Wis niki rampung ora wis nggih. Madrasah 5.000 kok suwe-suwe lha apa. Sing penting tak dongani. Iki sing santrine ndi wis do mulai. Sampeyan ya ndongakno anak. Piye dongane piye? Hah? Akeh tunggale. 5.000 ame nglanjak ya. Nak cilik pusere diwacana inanzalna. Dodone alam nasroh ngen mriki selawat nak iso. Ya, Allahumma ja'alna wa auladan min ahlil ilmi wa ahlil khairi. Bener nggih? Rabbana napa tiru dungane Nabi Ibrahim. Bu, Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Dunya wis murat-marit ngene iki Bu nggih. Sampeyan ya seneng nyekeli HP. Kula suwun ora usah miceti HP nggih, kula ora tau demek. Besok ditakoki iku, ya iku hasil madrasah iki. Al yauma nakhtim. Tanganmu dienggo apa? Miceti HP, tuntut karo. Yo, nah kira-kira dipisoi ndak bales. Kula ora apa-apa, enak. Bu, dienakno Gusti Allah iku kok malah do. Saiki ana HP nggih. Malah kasur bisa ngentekno dhuwit akeh. Leres. Ana COD sing kopiar wong tuwa. Anake nggih le. Nah, ya Allah. Hati-hati anak ora dilebokno ngene Bu wis. Ketir-ketir. Wis lah, ora duwe akeh lah. Kok iso ngaji anak. Kula ngene iki wis praktek Bu. Kula mondok ning Rembang iki mulai tahun 80. Ngantek saiki je mondok. Bojoku laire 86. Dhisik kula mondok ya dilokno ana sing ngelokno. Zaman ngene kok mondok besok mangan apa? Aku tak empet cangkemku. Aja ngantek muni aku mangan ndasmu. Apa-apa kan was tibarin kudu sabar ya Allah. Kula iki mek ngomong apa dadi bingung jane ngomongku ya karo wali murid tok iki kok, Pak. Gurune kok tak omongin apa gurune wis ngerti, Ron. Ron bejo lho, Bu. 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 Bapak dan Ibu bakal mening. Ora wis teh. Butuh doanya anak yang tinggal. Jikalau anak buta agama, bisakah kirim Mimi dan Mama? Berupa tahlil dan sebah. Ibu dan bapak nyesal akhir. Sabda nabimu dikala mati. Nak cucu Adam amalnya amalnya putus selain jariah amal ilmu yang nomor alabah 1000 wong telu wis kalong 1 2 ya karet yang nomor 3 jariah ilmu yang nomor 3 wong amalnya putus selain 3 jariah sedekah jariah ilmu berarti yang nomor 3 anak yang soleh penerus amal ibu bapaknya yang dah meninggal
Pemenang anake hafal Quran. Bapak entuk kiriman khusus. Nah, anake ora tau melok tahlilan teko wae ora. Tambah ana siksa ning kuburan disebabno anake kurang ajar. Naudzubillah men. Wong nek kuburan kok ana Bu siksa plak. Salahku apa? Anakmu ngincengi wong adus. Ana. Tapi yo ngajine nak Pak Yai pun. Leren nak wis mulang entuk apa sampean. Iki tak panasi no. Iki lho sing tak panasi iki. Guru ngene mulang. Masyaallah. Mulang cacine ku angel, Bu. Bu. Apa meneh dhisik bapak mboke kumpul ora ndonga. Bar delok TV kluthuk. Lah anake kaya TV. Lho kok guyu dhisik ora ndonga iki mesti penculut. Lho ana dongane lho, Bu. Kumpul bojo salat 2 rakaat. Bar salam terus didemek bathuke maca ya Roki ping 9. Sampeyan ya ngono. Ngono kok rak setan ngranjap iku piye? Pun ora apa dongane tok mana. Iku wis dongakno lho, guru ku dongakno Allah majalna wa ladana ta'ala midaratin midatina min alil ilmi wal khair wal Quran. Dina sing aja ngantek ndonga kok mok bondo tok, Bu. Bu, kula iku pengalaman ana takziah. Putune iku saka kuliah kok Semarang. Dinteni ra teko-teko malah bodoni. Ijadah muni wis teko juwana. Wong-wong takon muleh, pun sampean muleh tak tanggungi aku iki. Tak aku tok ae. Kula iki ngantek totoan mbek wong sing nang kono. Engko nek anake kok nyolati putune omahku pek. Ya ora nyolati, Mbah. Mau dibukano tok. Mbah, kowe mati, Mbah, sesuk kowe aku. Ya Allah, dia anak ngono ora enak, Bu nggih. Cilik tak kudang-kudang tak dulang kelawan gedhong besok gede tak konsem banyak nyawamu bakale hilang ragamu kecemplung jurang aku blumbang ra iwak ditutupi anjang-anjang lagu-lagu iku apik disiram kelawan disalini penganggo nganggo bathik bareng mboten Bu bareng wong didulur bathik lasem kayak bathik nggih mok mekruh kadang-kadang nak bejo ora takoki malaikat mergo ora padha karo sebelahe iki gak mbok takoki gak bathik kok ya Allah yen wis budal gak iso mulih tumpakane kreta krendha rodane roda menungso saiki jenazahe do engkek numpak mobil jenazah. Bareng sing takziah wis do mulai, mobile gek tekan anu kebanan. Mayite kaget to jendul. Lho, didusi ku sambat. Ya Allah. Ora ngoten Mbak nggih. Mulane diwacana la ilaha illallah saiki aku mikul so emben. Saiki aku mikul so emben. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin iku nak arape kiyaine wa idza hamalta ilal kuburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu saiki aku nahlilna so emben saiki mah tahlil besok sing nahlilna sapa lah wis pinter ngono iki apa 5.000 ndang pintere ngene kok dikon mundak ya mah para rawuh ya Allah nggih sing enak mau sabar nrimo najan pas enak luwe-luwe napa pas Bu tenan lho ngaleh neh ya ini ya kopior ah. Sugih napa cukup? Lho ijab bantah ae. 5.000. Sugih napa cukup? Cukup niku maksude pripun? Tanteni kecukupan kabeh. Lah nek kira-kira sak Kabupaten Demak ngono kabeh, duwe bis kabeh, trek kabeh, slender kabeh, liwat ndi? Iku lamunan bloko ora ngaji ya ngene iki.
Sampai nak ndonga nyuwun rezeki kathah apa sithik? Ditakoki mbae lho. Kowe njaluk rezeki kok kathah mbok nggo apa? Tak enteni. Nun. Sing mulang kiyaine sapa tak paranane. Ngibadah kok nggo dhuwit. Ngeten mawon. Ana wong Jumatan sandale selen. Sing siji sandale rega 1 juta kok Jakarta anae. Kira-kira khusuk ndi salate? Kok padha mawon sing sampean ra tau ndek sandal anyar kok. Sing sandal selen sing nganggo sandal khusuk ora eling apa-apa. Sing sandal 1 juta iku lho, agek mlebu cah cilik-cilik. Iku ana sandal anyar, jake diobong tedas ta ora. Wong ora sedo salat kok. Ya Allah. Bisa turu nek galar cokoti tinggi. Mergo wong iku getih ana sing resik ana sing ora. Gusti Allah damel tinggi nggo njipuki getih kotor. Tinggine disempret karo obat walang. Akhire tinggine rauman getih. Mulane getih saiki dari darah tinggi, wong bandane tinggi dipek. Terus-terusno ya. Ya Allah. Bandane. Niki sing donga sinten Pak Yai? Mbon. Sing donga sinten? Aku. Sampeyan ora panitia kok ngongkon. Bojoku wae ra wani ngongkon. Lah pripun? Terserah kula. Ya rasa tak dongani. Non. Wong wis selene tok ora ditawakno kok. Ini ngomong rantul, ini nggo pajangan maksudnya. Lah wong kok dipakani tisu ndak ono. Mbah, sampean iku kaya di dhuwit ae kita. Ket mau kok glegak. Oh, ora apa-apa, ricik-ricik lah iso nggo kerokan. Tenang mawon Mbah Leres, nek donya dipikir nemen-nemen nggih. Donya iku dudu swarga. Ana duren Petruk tapi ora ana duren Bagong. Kula nek Semarang jak bocah kula ana rumah makan ikane burung. Jare ya ana kabeh. Lah aku njaluk mangan. Burung apa? Burung perkutut ora ana. Kandhane jenenge enak niku pripun? Pengen enak apa rekoso urip? Enak kandan kaya bocah TK. Ndek sawah akeh karo ora ndek sawah. Rekoso ndi Bu? Rekoso duwe sawah. Nah kepengen kepenak sawahe. Lah wis ngerti lah kene. Kandan madrasah 5.000 tak jagong ngono ae. Terangno dialil barang lha apa. Wong Pak Harto ora iso dalil kok dadi presiden 32 tahun. Nyatane mok ngene-ngene tok ae. Dadi pahlawan nasional. Iki pahlawan interakhirational. Pun Bu, kula sing ndonga. Kula nak ndonga niru Kanjeng Nabi wani ngamini ora? Allahumma akhina miskinan. Gusti muga-muga kula sedaya diparingi urip miskin pun. Ora ngono trai miskin Ndek nggih. Ya Allah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanarabbil a'la. Dubbana wa walidina wa hadirina wa ghaibina wa lidzukurina wa linafsina hayyina limaytin wa sallallahu Allahumma innaka ta'lamu sirrana alayna تعلم ما في نفوسنا فاغفر لنا ذنوبنا تعلم حاجاتنا يا الله وبارك بشر روضة العلوم اجعلنا وأولادنا بناتنا ذرياتنا تلامذنا تلميذاتنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل القرآن وأهل الجنة ولا تجعلنا وإياهم من الشر والضر طغيان المعصية اللهم اجعل هذه المدرسة روضة العلوم مدرسة مباركة نافعة سالمة من الدنيا الجنة وأسس على التقوى من أول يومنا حق أن تقوم فيه اللهم ارزقنا الإخلاص والاستقامة وحبك حب من أحبك وحب من يقربنا إلى حبك واختم لنا بحسن الخاتمة ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار استجب دعاءنا كما وعدتنا يا الله ربنا آتنا في الدنيا وقنا عذاب النار استجب دعاءنا يا الله كما استجبت دعاء الأنبياء المرسلين والأولياء والشهداء الصالحين جميع الملائكة المقربين الله أن محمد صلى الله عليه وسلم وآله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Pangapunten wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.